Kesele kaya ngene kan. Iki ra dadi bancak ra iso joget kan joget. Ora apa-apa. Nggih, Bu nggih. Mboten napa-napa nggih. Sing penting jenengan seneng nggih. Guyub ke wong sak kampung ki ya angel iki. Nek ra ngene iki ora iso bakalan kumpul. Nggih to. Niki nek mulane panjenenganipun Bapak Adam menika ngawontenaken nggih menika kesenian nggih. Ngundang kesenian gagak rimang menika kagem nguri-uri budaya kula panjenengan sami wonten ing siang punika nggih. Kang. Saiki rak panjenengan iki dadi banca. Piye iki? Aku doyoke. Heeh. Ayo saiki. Heeh. Ning engko sore panjenengan rois ra apa-apa. Saiki dadi bancak karo saiki kon dadi kanggo nglipur sapa, Kang? Kanggo nglipur para kadang warga Demangan Tangkisan ingkang ngunduh Pak Adam. Ngoten nggih, Kang? nggih. Heeh. Yo ngene, Dik. Heeh, piye? Sadurunge yo. Aku karo kowe iki diparani karo panjenenganipun Bapak Adam. Heeh, piye? Tak kira nek kon dongani aku ki. Yo ono. Kon nek kon dongani sing mari aku ki kaut kok kon dadi doyok ngono lho. Banca. Kon dadi bancake. Aduh. Ning ngene Kang, ora Kepiye, apa-apa. kepiye? Mergo awak aku lan sliramu kuwi warga sing dipercaya karo Mas Adam supaya nglipur warga Demangan Tangisan lan sak kiwa tengene. Ngono ya. Heeh. Apa ya sing enom ki ya ora ning, Dik? Ana. Umpamane wong ngemsi ya awake dhewe, ngemsi manten ya awake dhewe. Ora apa-apa, Kang. Ngaumi ya aku karo Mbah Jas.
Ora apa-apa, Kang. Intine ngene, Kang. Aku lan sliramu kuwi wis dipinercaya dening Mas Adam supaya nglipur warga Dembangan Tangisan lan sak kiwa tengenipun kanthi kesenian Satrio Muda Gagak Rimang Jugetan Jadilan ngono ya, Kang. Ane ngene, Di. Heeh. Sing ditampilke kira-kira Gagak Rimang iki Gagak Rimang muda apa sing rada tuwa iki, Di? Oh ya, engko ana sing tuwa, ana sing muda, ana sing kreasi baring. Oh, gitu. Werna-werna. Oh, ngono ya? Oh iya. Dembangan Tangisan kuwi duwe kesenian sing kudu lan apik diuriri marang warga Dembangan Tangisan. Oh iya. Heeh, Kang. Oh, pokoknya Dembangan Tangisan iki ana sing enom, ana sing tuwa, nek ditanggap ya siap ngono ya. Siap nggih? Siap. Nom tua siap? Siap wae. Wanitane siap? Oh, siap. Kabeh padha siaga. Sing penting padha guyub rukun. Ora padha padudon seneng-seneng bareng kanggo nguri-uri budaya Jawa arupi kesenian Jadilan Satrio Muda Gagak Rimang. Ngene Kang, ayo apa Kang dadi kersane Mas Adam piye? Ngene Di, saiki panjenenganipun Mas Adam iki kan arep duwe siap. Marwono masyarakat ning kono akeh kaya ning kono, Pak Lurah ya ning kono. Rumangsa awake dhewe iki didapuk dadi Bancak Rudaya ya. Heeh. Keluarke punagine Mas Adam. Nggih. Yo ngene, aku tak nyekar engko panjenenganipun Mas Adam supaya tindak wonten mriki napa ular-ular iki sing di janjekke rumiyin nggih. Ya Di. Iya Kang. Rasa nganggo gamelan wae. Ndak gamel aku ndak kisruh. Men leren sih. Men leren sikik. Iki aku duwe cah. Kene, iki tak kon mlebu kene kok wis ngene iki. Arep nguceki anu bingkisan saka Mas Adam. Monggo Mas Adam pisan sanggan dipun asta rumiyin. Ya. Kalian di samping niku kalih Ibu Sumarni. Nggih. Ibu Sumarni. Yo. Dah di situ dulu. Pisang sanggan lumarap mangarsi dadya srana luaring prajanji rinanggit dadya lambange kebak pitutur luhur gegadangan rahayu yakti nampi kang sesanggeman saking sang yang agung lawe seto dadya tondo tansah aminta sing Maha suci Gusti kang Maha wenang. Nggih. Nggih. Monggo panjenenganipun
Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng Bapak Ibu pemeriksa senian Jadilan Gagak Rimang, panjenenganipun Bapak keluarga Bapak Adam ujar syukuran nggih nika atas nikmat yang Allah berikan, semoga selalu sehat, rezeki ingkang berkah, jauh dan amal rintangan sukses selalu, amin. Ayo dibuka luaring punaki niki. Ayo tong geblak. Yo
ayo rukun bareng karo kancane dilolan lemowo kanggo mulyane negara siji loro papat maju papat papat diulang tolong ati mesti enggar sayur rukun bebarengan rekan sampe lelolan bekowo kanggo mulyane negara siji baru maju papat diulang-ulang iki mesti enggak rampungke kolopes kontol baris kolopes kontol baris kolopes kontol baris kolopes kontol baris yo kula nyuwun keplaito yes you piye di wis marem-marem di seneng kira-kira wis lebaran kamu wis mengkis Kang wis ngene Kang. Iya. Ora apa-apa kanggo nyeneng-nyenengke masyarakat ing Denantang lan Sakti Ketone. Ngene ya Di. Ngene Di, ya. Reh ning awake dhewe. Aku ki rikala semono diutus karo Kanjeng Inukertapati supaya bengkas praja ing Di, Kang, Piye. ngene Kang. Sliramu ki rak wong desa karo. Iya. Heeh. Sak kelinganku sliramu kuwi ndengon-ingon, Kang. Engko sik, Dik. Aku dhisik kan rumangsa dadi duwe kebo apa macan apa singa ya. Oh iya. Ayo wae diceluk. Iki langsung ngono, Dik. Langsung. Ayo tegoki piye kok nyelobok Supaya dipakani mau disiapke. kowe duwe ingon-ingon singa bareng dhisik ya, Dik. Ayo. Supaya ditokke piye? Ayo ditokke. Ditokke? Heeh. Iya. Ning aja galak-galak yo. Sikilku ora iso mlayu. Aku penting gak dipakani. Ayo. Wis tuwa iki yo. Ora iso mlayu. Oi. Singa baronge. Oi. Lah. Hoi. Hey. Iya. Ha. Aku baca ane dia. Iya. Kak. Iya. Yes. Baca. Iki ngene-ngono dhisik ketak ora ireng to, Cak. Wah. Wis saya tuwa. Oh, kuru. Ayo kita paham. Kuru ya iki. Baca.
Ayo Kang, dipakani Kang. Ayo Kang, dipakani Kang. Hai. Iki Di, piye dipakani Di? Sing makani siapa Di? Hah? Pak Adam. Pak Adam kon makani ya. Iya. Kene panjenenganipun Siap. sing anu ndi ya, Mas? Bu Semi mana? Yang mana Bu Semi? Ini bukan. Kang. Kang. Ngerti ora? Kowe iki ra wis bali, lho kelingan ra. Iya. Ngene Kang. Heeh. Saiki sliramu duwe bola, aku yo duwe bola. Kon bali ning menang Kediri. Ayo bali. Kok sedih? Iki ingon-ingonmu rung pakani. kuwi lagi wis dipakani. Kok Ayo, mban-mbanmu ya rung padha bali kok. wis ngene Kang. Kesiku karo prajurit awake dhewe kepiye iki? Ayo, prajuritmu karo prajuritku dikadoke. Ndi sing menang? Ayo Kang. Oh, prajuritku wis tuwa-tuwa senajan tuwa. Pakani iki ayo gek dipakani. Daya iki Di. Pakani iki kok gek prajurit dipakani iki. Ora gek dipakani. Ayo gek dipakake, ayo. Dipakani. Ah, Iki apa mau nelek rokok? Wow. Tung ngisor. Waduh. Oh, kok iki arep rokok apa? Wah. Ayo gek kena, di maem ning anu ning jomboran kono. Ayo gek Ayo. Waduh bubuk. Barong. waduh. Piye Kang? Wis. Nek kira-kira wis wareg ya Wis wis. parek ya wis. Wis gak digawa rono. Kayak digomke kae sing delok kae, cah cilik-cilik kae ora. Ayo wis warek kuwi glundhuh kuwi apa? Ndoke glundhuh mah. Wis. Ayo Kang. Prajuritku karo prajuritku. Ayo Di, diteter kadek dayane. Ayo. Prajuritku karo prajuritmu. Ayo. Gek, supaya senajan to prajuritku wis tuwa-tuwa, tasih iso digaya. Iki mau bar takei banyu Kediri marai. Main rumah. Nggon aku tak japani wis Kang. Donganono sak kae. Ayo. Hei. Hoi. Coba kadek dayane diteter Di. Ayo Kang. Ayo.